Apa? Kon mencintai bojone wong? Kok iso sih, Sri? Lah apa? Ya Allah, bojomu medit. Lah terus bojone wong iku ya apa? Elek tapi loman. Yo Sri yo. Lah ganteng medit yo gah wong wedok ya. Lah yo wis aja sumpek-sumpek wis, Sri. Ayo awake golek hiburan ae wis. Sing karaokean nggen wingi lho, Sri. Iku mike penak, mari ngono suarane ngebas-ngebas ngono lho, Sri. Wis ojo sumpek, mari ngono kan ono ikune, pure lanange ganteng-ganteng. Wis cuci mata mbek menghibur diri. Oke, wis nang salino. Sikat-sikatan sik. Oke wis, Gas. Saman mesti lek hubungan karo Sri kok koyo ngono sih, Dik. Kok iso Sri mencintai bojone wong bareng sih? Lah anjene bojone medit, Mas. Masuk ngono Dik, mbok kandhanono Sri ku nasihatono. Ojo malah dijak karaoke, gak popo. Lah wong bojone lu aja nek mau medit, Mas. Wong lanang medit gawe apa, Mas? Oh, si tombokne ae. Golek sing anyar, sing loman, bah ora ganteng, tapi kan loman. Daripada ganteng medit, gawe apa garing wong wedok, Mas? Mas ngono sebagai koncone, sebagai pleke, sampean niku ya wajibe nasihati Sri. Sri, aja golek bojone wong sing joko sik akeh, sing single sik akeh. Lah diluk-diluk mencintai bojone wong, diluk-diluk mencintai bojone wong. Terus gak apa-apa sing penting Mas yo bojone wong sing penting loman. Kan ndelik-ndelik Mas ora ro. Mas yo ndelik-ndelik suwe-suwe ketemon. Yo lek ketemon bojone trimo. Lah lek bojone sing disenengi Sri ora trimo, nglapor nang polisi. Sri tambah diusut. Penjara Sri. Kok iso lho. Oh, Sri ket ben kok ngono sih senengane mencintai bojone wong. Urip titik mencintai bojone wong. Ngamuk titik mencintai bojone wong. Terus gak apa-apa Mas karepe Sri kok sama malah repot. Yo gak repot ngono. Lah kok lek Sri tukaran karo bojone mesti teleponan karo sampean, ngejak karaokean, ngejak murel lanang. Nah terus aku iki yo apa? Mbok anggap apa aku ndek omah iki. Wong iku yo ono mik karaokean ndek omah mbek aku yo iso nyanyi wong loro duet. Duh yo beda Mas sampean ndek kono pemandangane apik-apik, ndek kene pancet ae pemandangane sampean Mas. Gak apa-apa tak golek hiburan. Ya gak apa-apa Dek, aku gak menging Dek sampean karaoke golek hiburan yo gak menging. Nah tapi mesti lho, mulane sampean ngene. Aduh, ngene. Engko suwe-suwe sampean yo iso mencintai bojone wong. Lek kancamu koyo ngono iku, mbok pergaulan iku ibu-ibu pengajian ngono lho Dek. Tahlil, ngunjungi gus-gus ngono iku. Dadi cek tercerahkan. Ojo koncoan ambek Sri ya. Sri ku akrane Sri kok koyo ngono lho. Ya apa sih kenae. Oh bojone bareng ya mesti tanjane bojone. Duh, kene Mas jodohe Mas karaoke Mas. Nimbang dhewe ngono. Sakarepku ya. Iya sakarep. Ya wis aku nimbang 2 kilo. Mara budal Mas. Dek, wong lanang ganteng tapi medit, wong wedok gak gelem. Moh, yo gah Mas. Lah lek elek tapi loman. Yo gak apa-apa. Aku elek tadi. Pol.